Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki kuwi ceritone aku ono pesenan sego goreng selawe porsi. Iki ate nyiapno bumbune kurang lebih gawe selawe porsi. Bumbune iki mantep lur. Mantep puwol. Ayo lur ditonton video gawe bumbu sego gorenge. Bahan-bahane iku bawang putih, bawang abang, kemiri sangrai, ebi kering disangrai, lan lombok sing wis diolah. Engko tak tulis lengkap nang deskripsi. Bumbu-bumbune di blender kabeh kecuali sambele. Lanjut, bumbu aluse ditumis. Bumbune ditumis sampai 3/4 matang. Nah, nek wes meh mateng, cemplungno sambele. Sambele iki wes diolah, proses olahe. Lomboke digodok, dialusno terus ditumis. Ben sego gorengnya engko gak langu. Lanjut tumis sampai bener-bener matang. Tanda nek bumbune mateng iku, bumbu karo minyake iku pisah. Nek dulur-dulur sedoyo ate nyoba gawe, dipastikno bahan lan stepe podo lur ben hasile mantep. Bumbune ditambahi uyah sak sendok wae, engko waya ate gawe sego atau mie gorenge tinggal ditambahi kecap asin atau uyah maneh yen kurang asin. Lombok diolah ben ora langu, dadi bumbune engko bener-bener mateng, gak langu lan gak mambu lombok mentah. Nah, iki bumbune wes mateng. Siap digawe sego goreng atau mie goreng. Iki bumbune mantep lur, nek seneng pedes pol mantep, karek nambahi lombok rawite. Iso gawe stok bumbu, deleh freezer, nek ate gawe sego goreng atau mie goreng karek satset-satset, osreng-osreng, wes dadi lur sego goreng atau mie gorenge. Dibungkusi plastik koyok ngene lur nek ate gawe stok nok freezer. Iki sak plastike tak isi 2 sendok bumbu, iso gawe 2 porsi. Wes sampai kene video gawe bumbune, enteni resepku berikutnya lur. Ojo lali subscribe, like, komen lan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.